lagi nek wong roman. Roman kok menghidupkan suasana kok iso. Roman nek sing lanang ya putih. Lah kuwi ora ganteng. Wis sing lanang kaya Ya ora apa-apa malah memperbaiki keturunan. Kok ngerti metu anake dadi ula loreng. sampean lho jajal karo aku. Duwe anak rak cerdas, Mbak. Terang. Kandhani. Jajal loro. Loro piye? Duwe anak loro. Sopo karo sopo? Karo aku. Najis mugolat. Wah, Syukur kowe. pilih diambung wedhus aku timbang nggih bojo kowe. Syukur. Oh, lah kelakon sih we. Diambung wedhus we. Wong aku padha wedhus wedhus kena nguyuh elek. Lah kok iso elek? Lah kok iso elek? Piye padha gurine nek lanange kok. Ya tau, pinter kata geme wedhus. Pancen aku pelatih. Tonyo lho. Malah apik kono lho karo wedhus. Ora nyono bendina kowe ngincengi wedhusku berarti. Laki pisan ya. Ayo Dus. Lalu ayo Dus. Roman ayo. Sing mesra, iso mesra ora? Tak tuntuni kono muka. Golek isi podha dana Kita tambang ya. Nyapong bojo kok sebut bembek kaya ngono. Oh, karek gaten kok Mas. Terus? ibu bunga atiku ya malah kelas aku lho. Ya maklum saulan darus terus kok. Ate Warus. lali. Darus lho, kusuk Lho lho. cah kene kok Kusuk, Mbak Lucy kok. Taruh ya ora bolong. Kene nyuwuke mandi kok ya Mbak Lucy ya. Poso pertama M aku. Angger pertama kok mesti M. Terus? Ya ben ta wong gen-gene dhewe kok ceriwis lho. Lu takok teko ndi? Teko M. Teko ndi Mang? Ketawang kok. Tawang kene. Guyu aku wepruk kursi. Tak. Tidak ta? Dela, Lucy nembang nongko langsung rontok. Aku wediku kok ndang langsung munggah wit. Ora, kuwi biyen cek enom saiki apa? Lah. Apa? Oh, lah ngesak poli. Cah kurang ajar. Nyapa kok kaya Kan samane mau lho, Akbar gantenge kaya ngono dilok-lokke rapayu rabi-rabi. Sapa sing rapayu rabi? Deke lar pengen kerentengi wong wedok 20 kelakon. Syukur. Soale Akbar ganteng rapayu rabi. Nah. Waramu lho ndi? Wong lanang kuwi Sasuk gelokku aku ngampe ramuni. Mosok kok ana bukan. Ora rabi Sing dadi nyatane ku lurung payu. ora kono payu ta ora pengen. Urung pengen iki urung mesti ora payu. Mau ngelok ning wong ae. Ket mau napuk, ketoke nganggo ati le napukmu. Pisan kas. Terus nyapa? Terus nyapa? Ora loro. Tenang nantang kowe. Sabar. Nantang. Syukur. Ora loro. Syukur. Lara ora? Wis. Panas. Mbok ora ngono lho bedantanmu iso. Cah lanang kena ngono kok loro lho saru to. Kowe aja sampe ditabuk lho. Gak Wis elek soalnya. Wes, Kopi napa mboten, Mbak? Ibu bunga ngatiku yandeng bisa wis sese anjlok. Sese lho anjlok ning Wis jeding. bene. mboten bisa dianggep, Pak. Terus Mat. Kowe engko mulih lewat ndi? Mriko to? Tak cegat kowe engko. Enten apa? Lah sulapmu arek siji. Nang kono lho, Bos. Sokus. ya toh pawan topet. Sah-sah. Wah rawani. Arep tak kena kono. Lah kok rono. Lah kan siji-siji. Gua ora sumbut. Anu Mbak Lucy sebagai ibu fatayat ya. Weh, ayo Nanti bobonya masih? Sudah. Sudah habis. Nanti setelah Kuda tembang kuning, kuda kuning Iya. dilanjut Bapakku NU